warna warna busanane sakehing prawadya Prabhusana nira swarane rame kumuro Indo baing samudra
Thank
Yayi Dimboko. Swaraning wadya kang lumampah kumpul satratata kancarum ong teni ramaparna ong dwaja miwang bending Aresang Arakyono Pate Kang minangka Cucuk ing prawadya bala Yayi Dimboko ana dawuh apa Kakang? Kakang Hansa Amiji Adimaku Dimboko. Jadi mangkene ya Di. Anggonku lan siadi ngemban dawuh nampa perintah saka sinuwuning negara Giri Bajra. Ya kuwi Kanjeng Sinuwun Prabu Jarasandha anggone bakal duwe gawe gedhen. Bakale ngadani upacara syukur ingkang sinebut sesaji ludra. Dene tumbale ya kuwi mbekakak ratu satus negara. Aku kelawan Yayi Dimboko ing Ripalungguhan niki kinen ngerangket ratu cacah 100 negara kuwi mau. Aku karo Yayi Dimboko wis kasembadan pira ratu sing wis kasembadan karangket tulit kajeblosake oleh pakundaran Yayi. Kakang Hansa piye? Dina iki ratu kang mapan ana ing pakundaran negara Giri Bajra yen ora kleru yen ora sisip kang dadi etunganku. Wis ana ratu cacah 97. Ratu cacah 97. Tegese kurang 3 pancen bener kaya mangkono Kakang. Lah banjur saka kersane Sinuwun Prabu Jarasandha turahe ya kuwi ratu 3 Sinuwun Prabu Jarasandha wegah yen mung ratu enteng-entengan. Tegese kudu ratu kang gedhog, ratu kang pilih tanding. Sapa wae Dimboko? Angka 1 ya kuwi Ratu Ngamarta Prabu Kuntadewa. Angka 2 Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lan sing pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Mangkono ya. Nanging ati-ati lho Kakang. Ratu 3 kuwi mau dudu ratu sembarangan. Kuwi ratu 3 senadyan kurange nggur 3 nanging ratu abot kabeh cekelane angel mergo duweni kasekten kang linuwe. Mangkono Dimboko, ya pancen mangkono. Tolong kula wonten dawuh sinuwun. Miturutmu piye kok? Mong kare Ratu Ngamarta, Ratu Dwarawati lan Ratu Mandura yen ratu 3 iki mau wis nglakon dak bondo tangan rak srimpung sikile.
lan tak aturake marang Sinuwun Prabu Jarasandha mesti bakal gedhe sing dadi ganjaranku. Ampun gumampil riyin nggih Sinuwun, ampun gumampil utawi gumampang riyin. Awit Ngamarta, Dwarawati lan Mandura niku Tritunggal. Kok iso Tritunggal? Ketoke negara telu dhewe-dhewe ning rasane manunggal sakekuatan. Kula percaya jenengan iso bondo ratu 97 negara ning sing pungkasan ngrangket ratu telu niku wau sanggane luwih abot. Sing abot sapa kok? Nggih sedaya ratu telu niku sami digdayani. Ratu telu niku sami-sami sektine, sami-sami digdayani. Becik Prabu Puntadewa, becik Prabu Kresna, becik Prabu Baladewa. Prabu Puntadewa niku senajan ketoke ratu klemar-klemer ning yen wis amusti jimat dawuh sekali pasada, ragane utawi badane saged bledhos dadi buta sak gunung anakan gedhene niku Puntadewa. Mangkono nggih. Durung melih Prabu Sri Bathara Kresna niku ambak ratu, ambak secara kasat mata niku wujudipun jalma manungsa niku panjelmane Sang Hyang Wisnu Dewa katentreman, wis ngerti sadurunge winara. Sing pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wah, ujur jenengan nek petuk arek Baladewa. Ujur piye? Wah, niku ratu kerenge Ramakatan. Angger perang tanding anggur gelut niku kabeh obah, lambe muni-muni, tangan ngamplengi, sikil gajuli. Baladewa kuwi nggih. Pripun? Mumpung sik yakin enggak balik mawon mumpung sik ana bis. Ora sudi. Arep dikaya ngopolan kepiye sumpah prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Sing baku dongakno aku ya belung. Nggih, kula dongake. Andum tugas piye jenengan maju ngadepi Pandhawa kula tak sing nyiapne pendosa nggih ngusung jenazah sampeyan. Cangkem elek. Nyangkake bose. Dembawa. Piye Kakang Hamsa? Tapanen baris ana kerajane wong Pandhawa.
ngembat watang rabasa mungsu tangkap jojo antaran bau sayaki dengerin prateng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon Mas miper panon upating Kalbyur durung suwe anggon lumaku saka negara Giri Bajra lan iki tak sawang wis tekan ana ing tapel wates negara Ngamarta kepapat ana satriya Uruwaking brengose glinting-glinting sampirke kuping piyo-piyo ngaku sapa kandaranmu Satriya mburi saka Swara Bumi Raden Setyaki kang dadaran Gusti Aki Singa Mulang Jaya Bima Kunting ya Resni Wira Etan Yayat kowe wong cacingen jenenge pirang-pirang bae takon ana barisan segelar sepapan pendirangan mripat kowe biajingan kelangan lacak sapa sing dari cundunge ngaku Pangestu Ratu Gusti Prabu Jarasandha Temenggung Salokat Katut Barat kang dadaranku Salokat Katut Barat pancen bener sumedya lagumu becah negara Ngamarta ngrangket Ratu telu siji Puntadewa loro Kresna angka telu Prabu Baladewa ora susah goleki sing ora ana iki Setyaki ya Singa Mulang Jaya adep ana saguh ngadepi dedapuranmu etan pernah apa karo ratu telu kuwi mau dulu sanak dulu kadang yen mati melu kelangan bapo kabar apa etan laran ngemping loro ngincah mati marang tataran kerajaanmu lekan golek omonganmu bono golek pacangan Leno kaprain lahir kan paten tepiak kakak sak campurane patamu yai
Kumandang karbo, ayo. Pecah pirang lantai remet, ayo. Dok ngamun-ngamun, ayo. Hot, hati. Mati. Abu awe. Loh, angke lo. Aoe. Jenging awe. Ya. Hai, ha. Woi, saya. Wah. Kata pusing.
mutang oi ae ho ai ditonggake genderamu mongko ana gamanmu prabangsa ingkang bakal manggut ana ing pupuh satriya mencorong dadak tembok jembare sapa bocah pringgondani Gatotkacaranku ayo aja kaken gunem kang tanpa gunung maju yen kepengin ilang nyawamu sumekyan tenjong kerat kowe karo kanca
Iki sapa iki? Sapa no? Derengen gobok mulek ngomeripat menata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa iki kowe pancen bener sapa kowe? Kekasih Ratu Gustiku Ratu ing negara Giri Bajra Prabu Jara Sandha. Jara Sandha. Ya pancen bener. Setyamu rene nyapa? Makane tapel wates negara Ngamarta gawe ontran-ontran gawe gedrog gawe geger. Mundi dawuh Sinuhun Prabu Giri Bajra, ya kuwi aku bakal ngerangket ratu sing mbok rangket sapa? Sing mbok rangket sapa? Siji. Sapa? Prabu Puntadewa. Terus loro. Loro sapa? Prabu Kresna. Telu Ratu Krana to. Kok senengane mepet-mepet. Ratu Mandura Prabu Baladewa ora lagi pengamutar. Oh. Oh. Ayo, ora kamar betani orang sepi megoro. Ampian ora betul jalan mati. Ewu karo maju. Satu karam. Ayo, ambato wong tuwa mengakos. Keluar iki. Oh. Ayo, dadah. Bodoh kagak. Kok menggolo. Dadah. Mangsane apa? Mlayu. Aduh, iki apa? Sing nggon modot praimu. Pusaka Mandura Kyai Nenggala. Wis pirang-pirang nyawa sing dientekke dipateni diuntapke karo pusaka Kyai Nenggala. Kowe arep dadake seken enak tanduknya. Langsung. Depane lemah aku tak ludira ana ing jerambah Risang Prabu Amsa. Tanggap ing sasmita kang rayi nenggih Raden Dimbaka dupi ngawuringani ingkang raka dumugining pralaya. Padha winalik rasane Prabu Dimbaka. Iya Prabu Amsa den lompati kaping 3 urip maneh Prabu Amsa kaya wungu saka Nendra.
Mandura kakangku mungsuh ratu sakembaran. Jenenge sapa nu? Angsa karo Dimbaka. Wah, unik. Unik piye? Sijine patene dilumpati urip meneh. Sijine dilumpati urip meneh. Angger dilangkai urip. Kok padha karo aku. Akan terus dilangkai mesti urip. Iki beda. Ewangi sapa? Kakang Mandura. Perang kok ewang-ewangan. Lho, kepepete ngono. Yen ora mbok rewangi ora ana kok perembahan tanganmu jumangkeng sikilmu, iki mengko ora bakal rampung carane. Kowe biyen wis nate nglakoni kaya ngene iki. Dek kapan? Nalika lakon Dewa Ruci. Heeh. Kowe perang karo buta sakembaran jenenge Muka Rukmuka. Rukmuka karo Rukmakala. Matine mati lak kepruk ndak dukumba. Ora beda karo ratu kae. Hamsa Dimbaka kae yen dilumpati iso urip meneh, yen dilumpati iso urip meneh. Matine kudu bareng. Iya. Duneng sirah padha sirah karo mati samyo. Ya wis kok tau. Iki satrio gedhe dhuwur. Cara-carane wong mangan parek. Kowe Hamsa pancen bener ora sah nandingi kakangku Bule, Kakang Mandura, Kakang Baladewa. Adep ana wong Jodimati arek Kudara. Ket sing mengapet nyalaran. Padha sirah mati bareng ora iso ngambali uripane. Aja lara urip Kudara lara. Ana rong pilihan. Pilihane piye? Kowe pilih lak dukumba nganggo tanganku pondasmu wong loro kok dadukne dhewe. Nek nganggo tanganmu lara. Nek tak dadukne dhewe kowe iso ukur-ukur. Ya wis tak dadukne dhewe ngono. Sampun.
mudar jan. Sing mateni sapa iki mau? Sing mateni sapa iki mau? Wis lah dalah Werkudara. Werkudara, madhep. Lancang kowe. Kowe lancang kowe. Wah. Musuhku apa pateni ngopo? Kowe ngentengne ngremehne karo kasetene Ratu Mandura Prabu Baladéwa ngono apa piye? Aku ngewangi kowe. Aku ora butuh bantuanmu. Lho, ayo. Anggep apa mateni musuh kuwi anggepmu apa? Sing metung wit sore aku lho, sing bengi bareng nyanyi kowe lho. Sing glundhe aku, sing mangan kowe iki lho. Padahal mangsane cilak gedhekne bareng gedhen yen tak latih olah bodo mangsane apa perkara kaseten kaprawiran kadidayan sapa sing ora krungu kondhake kaseten Satria dipali Werkudara gurune sapa mangsane lah kok saiki ngremehne karo gurune mangsane wis lulus ana kuwi cahe nesu piye ngono iki karo wong tuwa cahe ngono piye ngono iki Inna woha masobirin wis ngerti rasa mbok arai aku wah lele masalah aku ndak paham ngono piye terus dalil-dalil ngono wong sabar ditek-itek kancane lah wong sabar kekasih Gusti mangsane apa maksude adimu dadi pati iki ngremehne karo Ratu Mandura ngono kuwi musuhku loro pateni rumangsane Baladéwa ora iso mateni ngono kuwi tak patenane sampun sabar niki para Pandhawa niki kewajibane ora enteng ning malah sangsaya abot menawi boten dipun bantu kalian Yayi Werkudara, menawi boten dipun bantu kalian Yayi Jodipati niki mangke boten rampung perkaranipun. Lho, dianggap aku ora iso ngrampungi rak-rak loro kae. Lho boten ngaten. Niki ora kok ngentengne, ora kok ngremehke, ning piye carane supaya cepet ngoten. Kareben ratu ingkang mapan wonten ing Pakunjaran, negari Giri Bajra, cacah 97 kareben saged enggal luar saking Panandang. Kumangsane apa? Ngono. Inggih. Ora enek niat ngenteni Baladéwa mboten wonten, cekek glegek to. Saiki arep do ning ndi? Dadi teng negari Giri Bajra ngopo? Lho, mbacutaken lampah sing kok jak sapa? Namung Yayi Werkudara kalian Yayi Janaka. Aku ora mbojak. Lah, ngebak-ngebaki rombongan sampeyan. Penjenengan tunggu di rumah mawon. Aku pengen melu mboten. Iki biayane cumpen ngoten. Ngono kuwi. Rumangsane. Aku ora melu tenan mboten. Niki khusus tiyang akademis. Oh iya. Yo, ora melu aku. Mangsane apa? Sinuwun Hamsa lan Dimbaka gugur ana palagan. Dan iki mengko aku Togog Teja Mantri ora laporan marang Sinuwun Jarasandha. Iki mengko malah Sinuwun Jarasandha dadi lan dukane. Yo. Togog bali ning negara Giri Bajra dadi atur Sinuwun Prabu Jarasandha iki.
Yaya Prabu hayo sungkawing tias molak soleh ngarini ora kaipe kula wonten dawuh sanggane Pandhawa ora saya enteng ning malah sangsaya abot dina samangka ayo padha mbacotake aku minangka dadi dutaning adil ngadili Hantuk Nista Budi Candala sing disalirani dening Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha. Iya mangestake dawuh Jrenen Tresna kanggo ayo bebarengan lonoran maku. Lamun Prabu Jarasandha ora kena dipringgake secara becik, ora sandata kesuwen negara Giri Bajra tibake basa ngarepen sirna Matanista Budi Candala kang disalirani dening Jarasandha. Mangkat sumangga kula dherekaken Jeng Prabu. Horat obah kang pratala lindu ping 7 sahari